Bismillah. Mik vokal lagi rada abot dengan benakne ben rada enteng nggih. Kok sing nggih awakmu? Kan operator. Gawe iki nggih, ngaji nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing arep tok kok sing banter. Mburi rapatek banter iki. Baleni ya. Sing paling banter jawabe duwite akeh. Bojone ya akeh. Lho. Sapa sing amin ya? Muga-muga rezekine lancar barokah. Hajate mugi-mugi kabul. Umure barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridaillahi ta'ala wali syafaati rasulillah sallallahu alaihi wasallam walirida walidina masyayikhina mu'allimina khususan Bahyai Ghazali Manan Bah Ghazali Ahmad Bahyai Imam Fakhri Bahyai Zainuddin Mojosari Bahyai Mustajab Budong Abdul Karim Lerkoyo Bayi Sanjampes Baca Zuli Ploso Ajnanipun Bayi Khalil Bangkalan Bayi Nawawi Al-Bantani Bah Abdullah Mursyad Mbah Anom Besari, Mbah Katib Anom, Mbah Muhammad Besari, Mbah Nur Sotik, Mbah Ilyas Bahasan Besari, Mbah Harun Basyari Asyabulan, usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim wa barakatihim alaina wabil khusus man fatahatin hadal koryah desa apa ini? Kunti? Kok Kunti? Kunti anak apa? Kunti Bungkal Ponorogo sedanten ahli koryah masyarakatipun pemuda terus kemudian sing sepuh barang pejabate ulamae ugi ingkang hadir wonten majelis menika mugi-mugi ditakdir dados tiyang ingkang mulya donya mulya akhirat bejo donya bejo akhirat slamet donyane slamet akhirate barokah bandane barokah keluargane barokah umure solih-solihah putra-putrane husnul khotimah kapundhute liqadail hajat walitaf'il balayat walikasbil qurbat al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Bismillah, alhamdulillah alladzi allafa baina qulubina fa asbahna bi ni'matihi ikhwana. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ini jawab saya kompak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima uhlik wal khatim lima sabaq nasiril haqi bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'd. Hadratal mukarramin wal muhtaramin yang kami hormati bersama-sama tokoh agama dan tokoh masyarakat yang hadir dalam berbagai tingkatannya. Dalam hal ini para bapak kiai, imam masjid, imam musola, ketua-ketua jamiyah dzikir, sholawat, yasin, pengajian rutin sedanten kemawon, pengurus Nahdlatul Ulama di berbagai jajaranipun, mustasyar syuriah tanfidiyah, konco-konco lembaga lan banom, wabil khusus konco-konco banom ansor utawa banser ingkang ngawal kaula niki wau wis kuwabeh dipiyaki
nyumpet diantar kupingku cumpleng. Hebat luar biasa, ngawadoh. Ternyata mlakune ya lumayan adoh tibake. Menggeh-menggeh niki wau dugi mriki. Nek dikawal ya diperkosa mak-mak awake dhewe. Bahaya iki. Kemudian yang kula hormati pejabat pemerintah di berbagai sektor, Forkopincam Kecamatan Bungkal, dalam hal ini Bapak Camat rawuh betul? Nah, Bapak Camat, cik bagus oke. Alhamdulillah Pak Camat wilujeng sehat, sugeng riyadin ngaturaken daya kalepatan. Kalian Bapak Kapolsek. Atau yang mewakili Bapak Dan Ramil. Pak Dan Ramil gemoy. Nah, sorry ye. Lah, iki anak buah. Kemudian Bapak Kepala Desa Kunti, ini Pak. Iki, juga gemoy. Sinten namine? Bapak Kartono. Kartono medho janji ku ya. Kartonyono. Ya karek nyono kok nyapa to. Bapak Kartono sehat wilujeng kok koyo bubuh. Ya gemoy ya niki. Alhamdulillah. Dan semua perangkat yang hadir, ada konco-konco saking Kasun, dan RT RW rawuh mesti iki. Kemudian BPD, Jogoboyo, Jogotirto, Modin, wis barang kalir. Wabil khusus ingkang kula hormati Sohibul Hajat ingkang gadhe acara inggih menika konco-konco Karang Taruna Satria Muda ulang tahun yang ke 29. Semoga yang muda semakin berkarya. Tepuk tangan buat konco-konco Satria Muda. So iki lek wis umur swidak no ganti grup jenenge Satria Tua. Ki klambi-klambi ireng iki panitia. Panitiane aku mutaziah awakmu jane. So ireng-ireng ya. Lek awan no ketok lek bengi ini kok kaya ketu mlaku ngono tok. Wong ya ora patek putih ya ana. Alah. Kemudian yang kami hormati bersama dalam hal ini munsyid kebanggaan kita, vokal Hadroh Pusat Sabilu Taubah. Kita sambit bersama. Kok sambit toh? Kita sambut bersama Gus Farid. Lek nyelok kayak petinju. Ujung-ujung aku ditemunya das kunut ya. Kemudian di sebelah kanan kula juga vokal-vokal Al-Badar yang sangat saya banggakan, ada Ustadz Fatihul Jalil. Tepuk tangan tuh bos. Ustadz Hidayatur Rahman. Dan ini yang kita tunggu-tunggu, idaman cewek-cewek dan janda-janda setempat, idaman Satpol PP dan Kapolsek setempat, beliau Kang lagi iki rupanya ya kayak gini guys. Kemudian grup Hadroh Al-Badar, mungkin istiqomah. Tepuk tangan buat grup Hadroh Al-Badar. Sedanten ingkang dukung acara dalu punika sing duwe rejing iki, sing duwe lighting, lampune padang jinggrang. Ini rekaman ketok putuh aku delok-delok. Tapi mripatku ya rada picek ngene lho. Iki ketok wong ora, aku ora patek ketok aku. Kemudian sing ada sound system. Apa namanya sound systemnya ini? PJM sound system PJM mugi-mugi tambah barokah manfaat datang umat. Amin. Enak niki soalnya kula matur mboten ngoyo, tapi vokal-vokal niku rada ditambah sithik wis kecon niku mugi. Insyaallah sound ditambah ngaji sholawatan barokah. Sing penting ojo larang-larang. Iya? Gratis. Waduh, tepuk tangan buat sound PJM. Wah, muga-muga awet barangnya. Sing duwe iki lho, sing duwe sound muga-muga ndang rabina. Oh, Pak Haji wis no. Melu nyang ora wong e. Lho, sindi? Ning mburi kono, bojone pira? Wah, bar acara iki bojone tambah 7. Wani ora garekan tapi
Haji matur suwun sampun dipun bantu pengajianipun. Mugi-mugi dipun bales langkung kathah. Allahumma amin. Kanca-kanca garangan sing nderek Pak Haji wi, garangan-garangan wi muga-muga ndang payu rabi, Bos. Yes. Ugi sedanten para hadirin wal hadirat, keluarga besar Majelis Al-Badar dimanapun panjenengan semua, mugi-mugi mendapatkan lindungan Allah. Kalian ingkang live stream, mugi-mugi niki diparingi AdSense ingkang banyak. Barokah niate syiar pokok nyebarnya agamane Gusti Allah, ngaji selawatan bareng nggih. Amin. Ingkang sepidhah dalem matur puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Pak Bu, kula saged sowan wonten ngarsa panjenengan, kula Baru Zamzami ngaturaken daya kalepatan taqabbalallahu minna wa minkum siyamana siyamakum qiyamana qiyamakum baca'ana wa iyyakum minal aidina wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin menawi lek enten jamaah sing nate ngaji kalih kula selama tahun kemarin terus kula dereng sugeng riyadin kalih panjenengan, kula nyuwun agungipun pangapunten nggih. Wong lanang-lanang iki lho terutama aku njaluk ngampura ya Pak ya. Lah ibu-ibu iki mbak-mbak aku disepuro apa ora? Pangapurane aku ya. Lah aku ya jelas kakean salah lah wong aku lanang kok. Wong lanang kan mesti salah. Wanita kan selalu benar. Enggak setil piye kan, kelemahan wanita kan cuma satu toh Bu. Apa? Wanita itu ketika disakiti mereka tidak pernah lupa, tapi kalau menyakiti mereka tidak pernah ingat. Nah, macak korban padahal dhek pelakune. Wonge teko. Kudune apa? Lho ijo sing ndi? Iki pojokan loro wi. Niate siji halal bihalal. Kula pengen niat halal bihalal riyan kalih panjenengan. Nomor loro hajatanipun dulur-dulur kula satriya muda bersolawat dan ngaji bareng. Inggih menika harlah satria muda yang ke-29, mugi-mugi tambah istiqomah nyebar kemanfaatan nggih. Kanca-kanca Karang Taruna mugi-mugi tang petuk jodone. Enak to sing rabi iki. Ketua panitia wis rabi urung nggih? Lho, masa urung? Raimu tuwekno. Umur pira wi? Sapa jenenge? Wahyu. Umur pira yu awakmu? Warip. Umur pira Pak umur? 30 rip, Masya Allah. Wijane manuk petalangan luyuh jane. Kok mau udang ae. Semoga mendapatkan kurungan yang solihah. Dan manuknya gak menclok-menclok ning dindi ngono. Ndak rapi lho Rip. Umur 30 ki 2024 iki jadi Pak Jokowi rencanane nek karena umur 30 gak ndang rabi ki rencana arep disontek mati kok ya. Gus Farid ya urung ya. Lah. Tapi wis nek calone lho ki. Wis nek calone lho ki. Ora. Calone enek, yo enek, mbuh kapan pokok enek ngono tok. Siji niku nomor lorone kuwi, nomor telune asline no. Bengi iki ngajine ra patek tenang awake dhewe iki. Ki kondisi Indonesia lagi genting, Pak. Lagi diserang. Diserang apa? Diserang Uzbekistan. Lagi aku ngaji karo delok live streaming iki. Lagi Indonesia musuh Uzbekistan ya Pak piye? Piye madhe terusnya ora ngajine awake dhewe iki. Iki dalam opo ngaji lan delok aku delok HP nok we. Pokok sing digluk-digluk kan delok aku berarti kayak pas wayahe delok Indonesia kayak mesti kan. Ki piye dibarne jam piro penake Pak Lurah? Kayak aku sepakat iki manut. Iki lagi jam setengah 10, lagi awet pisan. Indonesia lagi awet, awake dhewe lagi awet. Wis pokok lek wis ketok babak pertama udah mahal kiam ngono ya. Yo piye jere. Wis pokok sak cukupe ngoten nggih. Sak cukupe muga-muga Indonesia menang. Amin. 2-0. Ngeri ya. Bal-balan pokok-pokokan jane. Koyoro to Pak. Iso setrum awake dhewe selawatan terus Indonesia menang tenan nggih to. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, sik ngaji sithik mari ngene gendang selawatan malih. Yang terpenting ngeten. Anak-anak muda itu yang penting adalah kita kawal,
Karena yang jelas salah satu yang dijamin mendapatkan naungan Allah, lindungan Allah ketika di hari kiamat adalah syabun nasya'a fi ibadatillah. Anak-anak muda yang pergerakanipun untuk kemaslahatan agama dan kemasyarakatan umat. Termasuk ikhtiar konco-konco dulur-dulur pro satria muda niki dalu niki nggih menika hajatan ngaji dan selawatan bareng. Artinya konco-konco ini berproses bagaimana dia menjadi orang yang prospeknya jelas, prospeknya apik. Tidak hanya mementingkan dirinya sendiri, cuman bermanfaat kagem liya-liyane. Mergo kadang-kadang cah nom niku kelebihannya dhek siji gak gampang kesel, nomor loro lek duwe karep niku cita-citane tinggi. Cuman lek dipenging gampang ceklek. Iki cah nom-nom. Mulane lek cah nom-nom duwe kegiatan apa Pak Lurah? Kawal kemawon. Arep ngaji dan sholawatan angger positif lho nggih. Kawal kemawon. Pokok selama itu manfaat. Lek perlu didukung wong kiwa tengen. Niku cah nom-nom ngeten niki memang wateke pancen ngeten niki. Dipenggak ning kopure, akhirnya ya kita kawal saja. Kok ro Gus, mergo aku dhewe iki yo jek nom. Kula niki tasih umur 29 deleng 3 dosa. Aku rabi umur 21. Dadi biyen iki aku yo rabi umur 21. Terus gimana Gus resepnya menjadi anak muda sing menggawe panjenengan yang bermanfaat? Pokok jangan takut mencoba. Butuh sekolah-sekolah, butuh kuliah-kuliah iki sing nom-nom. Lek cara pilih kerja ya kerja sing tenanan, usaha sing tenanan. Biyen usaha kula kathah. Kula sadean sarung, kelambi, sadean jajan. Kula nggih gadah warung angkringan. Alhamdulillah telu-telune kukut kabeh. Nyonyor Pak Lurah, kukut kabeh usahaku. Loh ternyata ada jalan yang lain. Tiba-tiba aku kon fokus dakwah, pengajian kan iki meh bendinten nganten iki. Iki enek Bu Sri pedhot iki ngetutne kula teng pundi mawon. Benjing ngaji, kapan neh ngaji malih. Malah teng Ponorogo niki sok Mei niku enten rong jadwal. Teng pundi ya kok ya kok apal daerahe. Kula ning ndi? Ning Ndi to wi? Balong. Oh, balonge cidak. Balong kambek. Geger apa Ponorogo? Mboten, pokok enek Ponorogo kalih mengke main insyaallah nggih, mengke silaturahmi malih kalih kaula. Lho, dadi angger panjenengan jekno memanfaatkan waktu dengan baik niku insyaallah gak usah angen-angen. Lah penyakit cah nom niku setunggal. Napa Gus? Sok-sok gampang khawatir kambek sesuatu yang sifatnya masa depan. So aku kerja apa ya lek kuliah. So aku lek omah-omah bojoku tak pangani apa. So piye masa depanku ora jelas. Nomor loro cah nom kuwi kadang tidak gampang melupakan masa lalu. Cara bahasane cah nom saiki gak gampang move on. Roh move on gak toh? Tidak gampang melupakan masa lalu ngono lho, Bos. Arep awakmu melu lomba pencak, lomba bal-balan, lomba pencak silat utawa lomba melayu percuma, Bos. Sing menang pada masa lalune dheke. Cocok ora? Loh. Kadang-kadang kan nek cah sing ngoten niku kambek masa lalu ngoten niku gampang getuni walah teyoyo, jatuh ombien ngenten, jatuh ombien ngenten. Utawa kadang-kadang khawatir kambek sesuatu yang sifatnya masa depan. Sok piye yo? Soale omah-omah kuwi iso ngopeni ora yo. Gak usah mamang. Angger panjenengan omah-omah mengke rezeki ketata piyambak. Iyakunu fuqara ayunihumullah min fadlih. Lamun to nalikane Joko nalika perawan kok jenengan tasik dereng gadah napa-napa. Penggawean dicukung jelas cek serabutan, tapi nalikane jenengan simah insyaallah disugihne kalih Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Lagi kopine teko napa niki kopi? Nah. Kopi hitam apa kopi susu? Met yon sewu. Ah, kopi mantap. Nah, rokok endi rokoke? Kopi hitam enak, seneng aku kopi hitam. Jadi luwih enak kopi susu. Kopine diombe, susune dicekel. Lah. Apa ki? Piye to konsepe? Konsepe piye to konsepe? Saya tak terus neke. Lah mungkin lek dengan simah, mungkin rezeki tambah kathah. Kula lak cerita tanggal umur 21 kula simah.
biyen ora kepikiran. Wah, sok ngopeni bojo piye. Ngene ora kepikiran lho, mulai kok pondok, Pak. Karo Mbah Yai, lek santri kan lek rabi kan manut apa dawuh Yai. Anu Gus, sampean tamat niki mengke anu nyuwun sewu. Arep tak rabekne. Oh, siap Mbah Yai, manuk ready aku yang ngono. Siap. Pokok modal ngisor ya siap. Ning jaman semono ora kepikiran, bakno omah-omah ki yo abot tibake. Omah-omah ki yo abot tenan, urung tanggung jawab golekne dhuwit, urung mulang bojo, urung gawekne omah, nggih to nggih? Urung nek nukokne klambi, nyambut gawe peng-pengan. Awake dhewe lho, Pak, ning sawah, ning Tegalan, jelu wideng ra karo-karuan, sing digolekne bojone malah senam. Wonge teko. Sing lanang gleput ning alas, sing wedok senam wonge teko. Kudunge wah ireng lagi loh ini. Loh, ternyata tanggung jawabnya besar, modalnya juga harus banyak. Apa modal yang paling utama? Keyakinan bahwa awake dhewe bakal diopeni Gusti Allah. Nah kadang-kadang ini yang nggak punya, Pak, mamang terus lah kejar rapi-rapi ta awakmu meh umur 35 barang wedi lho Gus aku kerjaku jek koyo ngene lho apa ya iso saged insyaallah. Karena aslinya hakikate kan rezekine wong loro dadekne siji to. Mulane aja gumun nalikane Joko, nalikane Prawan gak patek ketok prospek sugiye, tapi basa rabi nyuwun sewu niku mengke malah dadi sugiye. Nyapa? Rezekine wong loro niku dados setunggal. Allahumma amin. Tak dongakne iki dadi wong sugih kabeh. Modale sing penting yakin, nomor loro sing penting akhlake. Kelakuannya sae, attitude sae. Siapapun orangnya, selama dia akhlaknya bagus, attitude-nya bagus, insya Allah iso bertahan kali garwane. Ayu kaya apa, lek wong ayu iki kok gak akhlaknya apik, rawan selingkuh. Nggih napa mboten? Wong wedok ayu sugih gampang anggak. Wong wedok niku lek nyekel dhuwit niku gampang anggak apa? Lek wong lanang kuwi wateke kambek wong wedok beda nalikane nyekel dhuwit. Iki lek padha-padha gak solih kae lho ya. Lek wong lanang nyekel dhuwit iki mudak butuh wong wedok. Wes tuh, Pak. Wong lanang nyekel dhuwit mudak butuh wong wedok. Iki piye ben ampriye dhuwitku iki digawe nyenengne bojo, tuku klambi sing apik. Klambi apa iki susume saiki? Oh, simmer-simmer. Simmer-simmer iki ya, simmer-simmer. Gila keling-keling. Kayak jasku iki berarti. Oh, kayak menyala ngene ya. Wes. Bagian nuruti klambine apa. Tapi lek wong wedok mboten. Wong wedok niku nalikane duit-duit iki lek gak salihah, kuwi biasanya malah anggap, wah, aku iso golek duit dhewe, aku ora butuh wong lanang, aku iso nyukupi awakku dhewe. Lho ki napa mboten biasane? Iki lek gak salihah, tapi lek salihah apik, duit ya dipetung bareng, tinggi bangun keluarga bareng, ayo ngejar cita-citane bareng. Lho, niki lek salihah. Maka saya berkali-kali mengatakan, wong wedok, wong lanang ya kudu saleh, ya kudu salihah. Apike jaba ki ya penting, apike ati ya luwih penting. Kecantikan wajahmu hanya akan menjadikan laki-laki menatap, tapi kecantikan hatimu menjadikan laki-laki menetap. Masuk? Tepuk tangan Pak ngeleram to wong kene jare. Ganti sing lanang, ganti sing lanang. Ketampanan wajahmu hanya akan mengantarmu sampai tanah, tapi ketampanan hatimu mengantarmu sampai jannah. Pak, paham ra paham tepuk tangan ngono lho, Pak. Nah, dipun ayo matiku. Maksudnya pripun, Gus? Maksudnya masih dadi wong ganteng ning tanggung jawab, setia kalih garwane. Ganteng tok lek gak nyambut gawe yo kecut tok, Pak. Betul? Ganteng tok iku lek gak nyambut gawe kecut, gak ana diarepne. Mungkin wanita hanya akan kagum, tapi lek ndadekne kowe bojo praisik. Lho, ki napa mboten? Mas yo elek, tapi lek duwe duit, pada diregani jajal tak kon milih jawaban sing kompak. Lanangan ganteng tapi kere, opo elek tapi sugih, milih yo. Ganteng sugih. Dalam? Lho, apa lagi? Ganteng sugih. Berarti lah yo aku. Loh, cara elek
coro elek sugih malah ra masalah. Ganteng kan iso didandani. Angger tukokne skincare ya ganteng-ganteng piyambak, angger klambine apik gagah ya ganteng-ganteng dhewe. Wong lanang iki kewibawaane ora ning ganteng, tapi nyekel duit apa ora. Mulane kerja sing peng-pengan wibawane awake dhewe ning kono, Pak. Hiburane awake dhewe ora dolan. Hiburane wong lanang ki nyambut gawe, Pak. Adus keringet hiburane awake dhewe. Kok ngletak glipang-glipung laki-laki apaan itu? Ganteng tok, wah gak payu. Mas, listriknya telas. Mas, payah tumbas beras. Mas, payah tuku lengo. Tenang dek, raiku ganteng. Emploen nih ganteng. Dogen apa badan? Artinya ketampanan penting sebagai rasa cinta, tetapi tanggung jawab penyambut gawe juga penting sebagai bentuk tanggung jawab terhadap orang yang dicintai. Gini apa badan? Kadungane cah nom-nom rezekine lancar barokah. Yuk diselingi sholawatan dhisik sing gayeng sing kompak. Monggo Gus Farid. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Aman, skore cek 0-0. Aku yang ngerepek nek kene iki. Gede aku tak sing delok. Ayo Gus, ayo Gus. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Sing banter nggih selawatane Bu. Sing selawatane banter muga-muga rezeki lancar. Sing ora selawatan muga-muga sandale ilang. Apa ki? Sallallahu alaihi Nabi Muhammad.
Dengan keren. Wah, barokah sholawat insya Allah Indonesia menang loh. Iya, sing lanang-lanang ini ra iso sholawatan. Ini mesti dulu HP ini dewe-dewe ini mesti. Mehkul, vokal kowe delok oke. Mas Farid ki delok iki. Ya Allah, para ibu, para bapak, luar biasa kekuatan sholawat itu memang luar biasa. Termasuk salah satu manfaat saking sholawat dalu punika iso bedah langite Gusti Allah ketika panjenengan kok niat sholawat lajeng diselipkan hajat-hajat panjenengan insya Allah kabul sedanten Allahumma amin. Jenengan donga kemawon Gusti pengen hartane kathah ora apa-apa, pengen dang haji Mekah Madinah, pengen dang petuk bojone dan petuk judune Allahumma amin, utawa sing dereng gadah putra ya Allah kalau pengen dan diparingi putra jaluk kemawon mboten napa-napa lho berarti sholawatnya gak ikhlas Gus, berarti Gus mergo sholawatan jaluk-jaluk pancen perintahe ngonten ud'uni astajib lakum, jaluk ning aku engko tak ijabahi ngonten, jaluk ning aku tak ijabahi. Masalahe
sing njaluk sok-sok ki ra patek kenal Gusti Allah. Lah wong awake dhewe salat ki ya arang kading. Kadang-kadang salat sing dipikir dudu Gusti Allah kok. Kontak tak dekek endi? Kayak pemeane kok kudanan apa ora? Nggih napa mboten? Kadang-kadang nonton salat gak mikir Gusti Allah, malah perlu ora salat. Kadang-kadang ya maya Ramadan ya ora poso, malah melu bodho. Wonge teko. Sing gak poso melu bodho wonge teko. Akeh koyoke. Akeh koyoke. Ya tambireng-ireng kuwi lho koyoke. Nah. Putih luweh nemen insyaallah. Malah tapi yo sewu, bodho ki nek cara gane cah sing ngono-ngono malah ra seru lho malahan. Malah sing nyumet mercon, nggih to? Malah sing napa namine son-sonan teng kadosan ngoten niku malah sing gak poso-poso ngoten niku. Ngene kula niku enten wong jenenge Lekmin. Roh aku wonge gak poso. Lah wong dhek nukang ngene buku rokokan pas Ramadan. Tapi pas wayahe takbir paling gleleng yo dhek kuwi. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Karo nangis-nangis dhek. Men. Dalam Gus. Nangis-nangis barang nyapo. Walah Gus, aku jan paling gak isonan Gus krungu takbir iki ternyoh hatiku. Lah nyapo ternyoh. Lah kalingan ujug-ujug kok wis bodho. Mosok poso sak wulan ora krasa. Ya ora krasa lah wong awakmu ora poso. Lah sing poso-poso kene gleput kabeh kok ya. Lho, tapi enten wong sing gak poso milu bodho wonten kathah. Lah itu kualitas awake dhewe. Kula piyambak sing poso iki ora rumangsani poso. Lah wong posoku ki anu ge madhab bangsawan. Napa Gus? Bangsa tangi awan. Wong itu kok sing bar sahur turu ujug-ujug jam 2 awan iki wong itu kok. Aku nggih madhab kuwi aku ben isu ben gak keluwen. Nek Pak Camat gak iso karo Pak Lurah bertugas. Tapi mbuh ki Pak Lurah poso ora ki aku ya ora roh. Lah, poso insyaallah nggih. Wes, cacah iki lambiren insyaallah ya poso, napa-napa kersa. Tuh. Jadi ada orang-orang yang seperti itu yang jauh dari Gusti Allah mergo dosa-dosane piyambak. Lah, carane piye Gus ben iso nyidhek ning Gusti Allah? Carane ya nyidhek wong sing nyidhek kali Gusti Allah. Sing jelas cidheke niku ya siji para kiai, para ulama, syukur-syukur para waline Gusti Allah. Pucuke bose niku mengke nggih Kanjeng Nabi Muhammad. Sembarang barang iki cara pengen ngegolne proposal, Pak, garek nglobine ngene sapa? Jenengan nek pengen ngegolne proposal ngene Mbah Lurah, aja langsung ora ngene lurah, awakmu ora kenal kok. Sekdese celuken ndak tak kei rokok, iki proposalku lebokno. Beres. Nek sampean langsung gak dipethuki, emang lu siape? Sorry nggih, ngono. Mergo ora kenal lho. Sampeyan arep marang ngene Pak Jokowi iki lho. Sampeyan ki sapa? Lah wong waduh wong Ponorogo. Ki sapa iki? Tapi nek jenengan dadi kancane Kaisang apa Gibran ngono, petukan penak. Mergo nyapa cidhek kambek wong sing cidhek Pak Jokowi. Begitu juga kali Gusti Allah. Gawe wong jero, lek wong pengen pedho Gusti Allah, gawe wong jero sinten? Nggih wong sing cidhek kali Gusti Allah sing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lek donga lewat Kanjeng Nabi, Gusti, kula umat Kanjeng Nabi, umat kekasih panjenengan. Oh iya, Allahumma sholli ala Muhammad. Kula muji Kanjeng Nabi. Hajatmu apa? Kula pengen dosa kula di ngepura. Kula pengen bojo sing ayu. Kula pengen duit sing akeh, pengen utange ndang lunas. Allahumma amin. Sing kakean utang wonge teko. Sing pas utang melas tapi ditagih malah luwih galak wonge ya teko. Kudunge warna apa? Abang, abang. Oh kae tengah ki ben ngarep pas iki berarti. Waya utang melas basa ditagih malah luwih galak. Lho, ngoten-ngoten niku jenengan suwun kemawon. Gak usah isin kalih Gusti Allah. Jaluk napa kemawon sing ketoke saru sekalipun jaluk kemawon. Kuwi kok ngobulne utawa gak kuwi kersane urusane Gusti Allah. Kula niki sering pengen gadah hajat napa kula aturne Gusti Allah ning lantaran selawat. Termasuk cekelan kula niku selawat burdah. Napa Gus selawat burdah niku lho Bu? Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibi. Wis tak cekeli tenan.
pendak bar donga bar ziarah napa bar napa kula cekeli tenan selawat burdah niku. Mergi enten ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana. Duh Gusti Allah, lantaran wasilah barokah Kanjeng Nabi kang den selir balik jenengan tekakaken sira tuan maqasidana ing cita-cita ingsun. Bolak-balik kula ngebuktakaken hasil sedanten. Biyen dereng gadah omah pengen duwe omah. Kula waca selawat burdah, enek wong duwe omah apik tak wacane. Maulaya sholli wa sallim daiman abada. Sampai ya Rabbi Mustofa niku. Wis pokok enek omah apik kula pengen gadah omah ngoten niku. Tak dungane tenan. Wis tenanan. Suwe-suwe kok ora marem. Tak cideki omahe, tak lus-lus omahe. Ya Rabbi bil Mustofa balik maqasidana. Tak lus-lus, Bu. Lho gang setahun niku lho. 2019, kula kan rabi 2018. 2019 niku pun gadah omah piyambak. Mas Bayu sak kanca ku wis mara kene omah ki ya. Ki Mas Arif wis ning omah lho. Riyo kepiro kaya? Aku lagi mulai ke Sumatera kaya. Wis ning omahku kaya. Mas Arif sak kanca jajan sak blek digawa kabeh. Yo wedang sak cekaki entek rumah aku. Bojoku kurah-kurah, Mas, kamu nyugune apa teh apa kopi? Kopi, Dik. Lah cekakeke kok entek. Oh, berarti ya Wahyu sampe Arife yang gregas aku yang ngono. Wis roh omahku iki. Omahku ya lumayan apik. Pokok niku lho, Bu. Kantor kecamatan Busri iki lho ki omahku ki. Pokok kantor kecamatan Prambon, Nganjuk Prambon omah kula. Kidul piyambak Jedek Kediri. Kantor kecamatan Prambon mengke mrebet ngetan 100 meter. Enek masjid lora dosan lah kuwi enten omah gawedi apik magrong-magrong teng ngajenge enten pajirune sekawan Fortuner 5 Innovane niku 4 lah niku omah kula pas wingkinge niku meneng apa ki ngapeki wong-wong ki lho aku ki kaya kowe ki kaya Bu Engkel iki apa to ya Allah murine kowe tata yo golek tenan sing ndi to omah sing gedhe. Duh, tapi alhamdulillah di rumah Pak. Senajan to gak gede, gak magrong-magrong, penting kena digawe nampa tamu, hormat tamu, gitu. Alhamdulillah, ini barokah selawat burdah. Tak waca terus, longgar tak waca. Biar gue mobil kula, dereng gadah mobil. Pengen gadah mobil, duwene riyen motor. Jadi lek ngaji temu putih montoran. Cuman saat niku memang ngajine mboten tebe-tebe Ponorogo, Magetan dereng. Tasik lokal Nganjuk Kediri Jombang wonten kemawon kan celak-celak wonten mawon. Paling adoh Saradan Madiun mriki. Terus pengen gadah mobil, enek mobil tak lus-lus tak selawati Maulaya sholli wasal ibda iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. 2021 pas usume corona. Cek kemutan kula. Lagek usume corona 2021 lagi setahun. Aku malah tuku mobil. Jenenge mobil Corona. Toyota Corona, SNES Corolla, Pak. Corona Absolut tahun 97. CC-ne 2000, bensin matic sedan, cek kelingan aku. Jadi wong do wedi Corona, aku malah numpaki Corona. Mobilku jenenge Corona kok. Napa Gus Corona? Komunitas rondo mempesona. Lah sapa tepok-tepok kae? Lho dadi kula dereng gadah griya barokah selawat. Enek omah apik tak wacane selawat, tak lus-lus omahe selawat burdah dikeki omah. Dereng gadah mobil, pengen gadah mobil piyambak senajan murah-murahan, penting gak kudanan, tak wacane selawat burdah, tak lus-lus mobile dikeki mobil. Lah yen kula tasik Joko dereng gadah bojo. Lah tanggoku lagi tas rabi. Ya tak praktekne niku, bojone tak lus-lus Maulaya sholli. Pane Gus Fari tertarik pane ya. Lho sing tuwek iki lho Gus lus-lusan Gus. Ora sing tak lus-lus ya ora sing wedok, sing lanang sing tak lus-lus. Duh, iki maksudnya barokah selawat iso bedah sembarang kalir niki lho. Iki percaya apa ora? Iki percaya apa ora? Buktine nggih ngoten. Apa berarti kula selawatan mergo nduwe butuh tok boten? Iku nggih daya tarik kemawon. Nek pengen waras enek selawat tibil kulub ben waras, tibil kulub iwadawa iha wa afiatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dia iha. Nek pengen duit-duit dan cepet selawat nariyah. Selawat nariyah. Allahumma sholli sholatan terus kamilatan wa salim salaman
kaman ala sayyidina Muhammadin hiladi terus kan halu bihil qadwatan bihil kurabu lagi lho watang fariju bihil kurabu lan buka sedanten kangelane awake dhewe pokok yakin ngono aku roh maknane lamane gak roh kita terjemah watang fariju bihil kurabu barokah Kanjeng Nabi tang fariju bedah al kurabu pira-pira kangelan kok urip kok gak patek penak usaha apa-apa kok bangkrut duwe bojo ayu sithik dicolong kancane lah duwe cewek ayu sithik kaya dicolong karo kancane wis pirang-pirang tahun tak openi lah kok sing rabi lah kok wong liya becik ketitik ala ketara wis suwe tak lirik jebul sing rabi kanca mosok patah hati kok bolak-balik sering dibuat senang dengan kenyamanan tapi dipukul mundur dengan kenyataan lah nyapa kok uripku koyo ngene jajal diwaca selawat nariyah batang fariju bil kurabu terus waktu qada bihil hawaiju terus bihir raga ibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lam wa nafasin bi'adadin kulli ma'lumilak iki wiridane Kiai Sepuh iki termasuk Gus Ikam itu terkenal bae niku pengamal selawat nariyah mbuh kuwi hajate duwite gak enek apa usahane ben lancar kula kan gelem ditakon usaha ben lancar napa Gus wiridan kula selawat kuwi diwaca selawat nariyah kene iki pujian ning masjid-masjid jenengan wis apal nggih napa mboten nyapa usaha kula Gus kok niki usaha kula wis parunge wis buka barang kok wong ningali kok mangga ketutup lek kuwi diwaca selawat Fatih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim ta ijazahne ya muga-muga kebuka rezekine kan enten to biasane enek toko buka tapi wong nyawang kok tutup enten to lan diwaca selawat Fatih ping 11 lek perlu dipasani Selasa Rebo Kamis aku nglakoni tenan biar mergo tau duwe warung nggih ngoten niku buka biak ngoten niku ra nek sing mara mungkin ra nek sing mara nyapa mergo wong nyawang kok ketok ketutup ngoten lho nggih engko diwacane Selasa Rebo Kamis kok pas wae kelasan wae Kamis aja mangan sik sadurunge maca selawat Fatih ping 113 disuwukne teng banyu wonten lho niku disokne teng tokone panjenengan insyaallah kebuka nggih kula praktekne piyambak iki lho nggih sing kumpul-kumpul jodoh wi jajal manukmu disuwuk lho ya karep jajal manukmu dawa apa cendhek apa anu lembut apa pendekar manukmu pendek tur mekar lah coba kita sholawat sing khusyuk sing khudu niate siji muji Kanjeng Nabi nomor loro ben oleh syafaate nomor 3 ben dadi diaku umate lagi penjaluk-penjaluke disuwunke teng mriku pancen awake dhewe tawasule ngoten niku nah sampean lek pengen duwe hajat apa-apa aja sampai ninggal sholawat sampean gak duwe tarekah Gus kula mboten nderek tarekah kula niki pendosa kula niki wis gak tau ndelok tarekah zikir terus kula kudu wiridan apa sholawat Gus kula boten gadah guru pengen tobat guru-gurune napa selawat dadi sing wong gak duwe tarekah selawat gak duwe guru-gurune selawat gak duwe wong tua tapi butuh pembimbingnya mau selawat apapun majelis selawat kok muji Kanjeng Nabi kita dukung bersama nggih tak nom-nom sing hadir semua muga-muga rezekine lancar barokah Allahumma amin sik sebelum dilanjut selawatan dan sebagainya iki lanjut ngaji apa nobar lho iki piye madhape ngaji apa nobar iki saiki ngaji tenan perkara seneng bal-balan kan nobar apa ngaji bos manut aku nyonyor tenan iki aku iya iki cek menit kepira to cara lho kowe bal-balan iki babak pertama skornya pira-pira kosong
Gak keguran Indonesia. Wah, dia baru kayak awake dhewe lho, Bos, tepuk tangan. Nyuwun sewu lho Pak Lurah, mergo selawatane awake dhewe malah gak kebobolan kuwi. Kan sing nyuwuk kipere kan aku to kuwi. Wong pus. Lho, jurine sing bayari ya. Kok juri apa? Wasite sing nyegok ya aku to biasane. Tak sogok gedang sak lirang lu gelem wong kan. Alhamdulillah ya. Ngene. Sing maju berapa? 1 atau 2 dulu. Jajal dicek. Ibu-ibu nopo mas-mas riyen angkat tangan, tak tunjuk. Enak. Angkat tangan jajal. Oh, wong Isor Jati jajal. Akeh to wong Isor Jati iki. Akeh to gitu. Jamaah Sorjati kan tulisannya kan Jamaah Sorjati. Oh ya masuk ya. Jajal di ekonomik dan ngaco engko tak sangoni. Kae. Ngateko. Maju lho sing ndi? Kae oh ya wis kuwi lambi ireng-ireng. Oh ki sing kaosan ki. Koyo-koyoan apa geluce cah loro. Lah koyo-koyoan. Ya yo sampean ndang sing gontok iki. Mikir tapi ndi lho dikai miko. Maju sih. Gelem. Oke, maju ae ya, tepuk tangan to, Bos. Oke, Bos. Gitu. Rokok ora? Rokok, Gus. Nggawa rokok ora? Mboten. Kere. Mboten gadah sanggup, Gus. Ya salam sik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Faris. Dalamnya diris? Selawung. Mana itu Ponorogo? Nggih. Adoh kok kene Selawung? Mboten, Gus. Berapa menit dari sini? Lek kula 10 menit. 10 menit. Nggih. Numpak apa iki? Numpak sepeda motor. Sepeda motor sapa? Kula ke Mbak. Pake. Kelas piro? Apa umur piro awakmu, Riz? Kelas 3 SMP. 3 SMP. Nggih. Oke. Wis duwe cewek kono? Sampun, Gus. Lho. Kau bahaya kan? Cewekmu perawan porondo? Perawan, Gus. Oh. Bocahnya teko ning kene ora? Mboten, Gus. Biasanya kan nenek loh. Loh, aku roh dewi. Tak ceritani lucu. Arep ngaji ning Grobogan Jawa Tengah. Sing isi ya aku selawatane. Aku transit ning masjid. Lah kok enek cewek mbek cowok papasane semayan ndek kono arep budal majlisan to. Kira-kira ki ning kene iki ya teko kira-kira bocahe. Ndi wonge? Jadi semayanan arep majlisan selawat semayan ambek cewek ora bojone aku nggo motor dhewe-dhewe kok montore titipne. Terus dia selawatan bareng. Terus gawe story. Ambek gedane gawe story menggapai cinta Rasul bersamamu. Tak komen kepeseng ngono. Dek menengo. Faris. Napa, Gus? Apa ibu jane? Tasih. Alhamdulillah. Terus iki kira-kira bar SMP arep mondok apa arep SMA apa arep SMK? Ajeng SMK lho. Arep, Dek? Ajeng SMK ten Selawung. SMK Selawung. Selawung desa apa kecamatan, Pak? Kecamatan. Kecamatan. Wis, seneng ngene-ngene iki pun suwi. Ngaji selawat utawa selawatan Bali. Selawatan, Gus. Sudah lama? Sampun. Berapa tahun? Sudah 3 tahun. Berarti awakmu SD iki? Nggih. Dan numpak apa SD we? Bareng kanca-kanca niku, Gus. Numpak apa we? Mbok nek nek numpak truk ngono kae? Nggih. Lho. Nang ora lho ki lho ngapusi ki lho jero kancamu. Niku mboten ngertos kok, Gus. Awakmu sampe penek-penekan ngono? Nggih. Masyaallah cara aku dadi sopire tak kek ban awakmu. Iki pancen niat selawatan tenan ya. Nggih. Ya wis. Sebelum tak sangoni tak bedheki dhisik. Tak bedheki apa tak kongkon selawatan apa tak kon maca surat-surat pendek apa piye jan? Pujian, Gus. Pujian ya Pak Karom to wi. Pak Karom. Dan teko Kang Karom. Kuwi jere masjid Kebon Sari kene.
Ujian sawi kiai ini rada teko-teko. Kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono. Pak Tarom. Ndang rene Pak Tarom. Cangkemku sampai peniran iki lho. Ya wis, ujian apa Riz? Subhanallah. Piye iki? Subhanallah ngono ya? Nggih. Enak ora suaramu? Duka, Gus. Dari dijajal kok, Gus. Ya wis besok tak jajali suaramu Dang. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Pilih cara tiga pujian subuh, wah insya Allah jamaah langsung mapan turunah. Yakin aku. Subhanallah. Wi apik jane iki. Apik iki jenenge Baqiyatus Sholihat utawa ayat Baqiyah di magri awak, Pak. Jadi nek cara awak-awake pengen kejaga kreksa iki diwaca ping 7 bakda subuh, ping 7 bakda ngasar di apa jenenge wi magri awak. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Utawa lek delalah duit iki gampang kecolong tuyul lah. Engko duitmu ning tas kuwi engko dekek lemari terus upeng ana kuwi. Dadi diupengi ngoten. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billahil azim. Ping 3. Insyaallah tuyul wis gak nyolong kecuali tuyul kudungan. Lek tuyul kudungan iki suwo apa ae ra tedas lho ndek apal jus amat kok. Ya wis. Anu, cita-citamu dadi apa, Riz? Di polisi. Tenan dadi polisi? Nggih. Tapi rupamu kayak penjahat. Alhamdulillah. Wis, muga-muga hasil dadi polisi nggih. Amin. Pak kerja apa? Merantau teng Malaysia, Gus. Pakmu? Nggih. Ning Malaysia kono? Nggih. Oh, dadi anu kancane Upin Ipin. Lah terus ibu kerja apa? Mboten kerja, Gus, teng griya. Ibu rumah tangga? Nggih. Nampa duit tok ae ta? Alhamdulillah. Anak adike piro? 3. Berarti tunggalmu 4. Nggih. Berarti pendak mulai ke Malaysia no Pakmu gawe ngono ya. Lah papat ya akeh lho, Pak. Mulai gawe ngono iki. Awakmu mbarep ta? Nggih. Oh, ya wis. Amit nyuwun sewu sedikit buat panjenengan, pokok nggih tuku bensin rokok masuk iki jan. Suwun, Gus. Nggih, sabi-sabi. Kata-kata hari ini enak ora? Mboten wonten. Oke. Ya wis ya, salam se. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So, tepuk tangan buat Faris. Api ya. Akhlake cah ngene iki api lho. Bolak-balik aku petuk cah lambiran sing melu abali iki. Meskipun dilok-lokne wong akeh, tapi akhlake bagus-bagus. Tapi kadang-kadang ya petuk aku ya saliman tapi karo Gus njaluk duit Gus ngono barang. Gak apa-apa, muga-muga oleh sahabat Kanjeng Nabi ya. Gede sing wedok, ndang. Sing enom apa sing tuwa angkat tangan ya, Jal. Ndi enek ora? Wis apa ning kono gak iso mikir pagah keturuno iki. Wani apa ora? Wani. Oh, cah Ponorogo. Lewat endi iki? Apa gawe mik kowe to? Maksudnya mik iki duduk mik liyane duduk. Aku tak gawe mik sampean. Low, tes. Oh, cair rene kok. Rene wis. Wah. Delok iki cah son malih kaceren malian. Iki cek cilik iki. Apa ki? Ya, salam se. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya sinten, Duk? Azahra Pangguni Arifani Salim, dipanggil Ara. Oh, Ara-ara. Ini Ara-ara. Ara. Kelas piro Mbak Ara? Sampun lulus niki. Lulus apa di? Madrasah. Madrasah diniyah apa? Madrasah Aliyah.
Oh, madrasah aliyah. Nggih. Lagi lulus tahun ini. Terus rencana mau kuliah, mondok atau kerja atau gimana? Mboten ngertos, Gus. Waduh. Masa depan suram iki wis. Kandungane mawon. Apa langsung rabi ae? Nggih, sampun. Maksudnya sampun pingin ngoten. Koyok karo Arif punika masuk ora? Bulan rupane Arif bulan. Saya tadi raimu pajangan. Nah, koyok karo Arif masuk ora nih? Boten. Oh, ini lho Pak, lek perawan kuwi ditawani wong lanang kok menang kemungkinan loro. Lho Rip ngono. Kok perawan ditawani wong lanang kok menang kok dingluki kemungkinane loro. Siji yo seneng tapi gak wani mengungkapkan, nomor loro kudu mutah ndelok raimu. Arif, ara-ara Arif. Kira-kira Mas Farid, masuk gak? Iya. Iya Mas Farid, si karep nih ya kayak ngono gadang satset Mas Farid. Aduh. Ya wes ki arep kerja utawa arep kuliah. Nek cara kuliahane ndi arepan? Masih bingung, Gus. Oh, ya apa diwalik sik klambine ben gak bingung. Lek kerja, pengene kerja apa? Jadi bingung berak. Dan niku kereta api. Oh, KAI. Nggih. Dadi apa pramugarine ngono kae? Nggih. Kandungane mawon. Kok kondektur? Kondektur sing nyetir, Bos. Masinis ya? Terus dia kondektur ya apa? Oh bis. Masinis. Lek ne masinis aja lek wong wedok ngedeni wong. Lah wong montor iso bublah dalan. Lah wingi lek cara masinis bukan nubu sembarang-barang. Ya wes. Sudah berapa kali nderek selawatan ngaji kula utawa Mas Farid di Ponorogo? Nembe niki. Oke. Daleme sampean pundi to? Selau. Loh. Nah. Tapi kan di SMP terus Alia ara-ara mosok semayan mbek kae Oh, tentu. ora wis duwe cowok burung Sampun. lah ngomong jalukmu piye tak dindung asolone hop wis tak bedheki langsung ya cek kosong-kosong enggak? Cek kosong-kosong tenang. Wes iku aku mangan tahu terus, Bos. Iku ndang mahal kiam ge ndang nonton awake dhewe. Wis siap pro videone. Proyektor. Tenang lho Rip ya. Pokoknya terus Indonesia ke bulan tak keplay Arif. ABDI siapa nama kami tua Uzbekistan? Niku griyane kalih perawatan pundi, Bos? Karo baju apane jere? Siapa nama sopo yo? Pak Lurah. Nah. Selamatan mawon, Gus. Pak Lurah jenis apa, Bang? Pak Hartono. Ya selawatane ndang selawatane. Apa selawatan apa Armando? Apa lo Allahumma sholli ala sayyidi sadat wal muradat wal iradat wal kainat habibika Muhammad al-akram wa nurikal agam wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sik. Allahumma sholli ala sayyidi sadat kuwi kondiku. Aku tahu metu kok ya. Habib Hasan bin Jafar Asika. Oke. Ya, kapal pernah ngomong tapi. Wong-wong pengen nerokne lho, Dok, tapi umi-umi tok. Kok angel tok. Gak sido kalian. Apa tibil kulub ya? Allahumma sholli ala sayyidi. Oh iya. Oke. Dan Allahumma sholli Ren. ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha
Bapaknya kerja apa? Bapak sampun pensiun. Oh, kamu saat ini nyambut gamelan apa? Guru. Wah, anak guru juga ya, pinter, gak kelas murid. Aduh, Rip, gak sah. Ngoyor Rip, awak dhewe Rip, kan, gak sah. Terus ibu ya kerja? Ibu PNS tata usaha. Wah, aduh Rip, karo aku Rip. Pak guru, ibu PNS. Pakmu apa Rip? Pakmu petani, rupamu kayak belantik sapi lah. Yes, siap Mbak Ara. Tapi pernah lihat di TikTok atau di YouTube konco-konco ini? Sampun. Siap, Mbak Ara mungkin istiqomah nggih. Amin. Iya, kok kuliah sampean? Kan bapaknya PNS guru, ibu ya PNS. Derengan niatan kuliah. Ya siap. Amit nyuwun sewu. Yuk kita sholawatan, mari kono kendang mahal kiam, oke? Apa mahal kiam langsung, manut aku? Sholawatan dulu ya, oke siap. Sholawatan sih, tenang. Sholawat Nabi Muhammad. Sunan Yusuf Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Maktum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijogo Raden Syahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Jafar Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Semangat ya kan? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Rabbi arsyadi wa taraji,
amin sing buanter siap. Buri wis diangkat kurang enggak? Ya kan? Lanang kan? Yuk donga bareng ya. Allahumma cukupana loberono keluarga sehat kabeh. Duit akeh beras akeh. Allahumma cukupana loberono keluarga sehat kabeh. Duit akeh beras akeh. Dinyalakan semua. Yuk sampai tekan di aja pengen roh. Di aja saya HP flashnya dinyalakan semua. Oh, saya dulu bal-balan dipateni dhisik. Aku roh Indonesia ke bulan sito, aku roh. Arep gol gak sido, ayo to. Basa ngono kan dulu kegulan. Lek musolawati kurang banter lho gara cah. Ya, nang saya pateni sik ayo menawa lek bareng ngempane flash terus Indonesia ngegolne kan ya ora roh awake dhewe. Amin. Ya, mancing-mancing ndi? Urung iki, ndi urung kabeh kok. Ah, wah akeh tiba ya. Belakang panggung kathah. Nggih wong. Lho, ndang ejal tapi ketok ora kok kene. Sholawat Jibril, mari ngono Nabi Putra Abdullah. Siap nggih? Monggo dipimpin. Shallallahu alaihi Nabi Muhammad. Ya Rasulullah ya Isfa'lana ya Rasulullah Eka hadir wonten menika panggilan ya Rasulullah umat panjenengan ingkang kembang kaliyan dosa ya Habib barokah syafaat panjenengan ya Rasulullah terus umatipun panjenengan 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 Abdullah flase dikek ngisorse Nabiullah Muhammad kok bareng-bareng diangkat ngene ya. Paham ora? Ya.
Tak cek sih. Nabi putra Abdullah. Muhammad. Ya. Siap, bareng-bareng. Nabi putra Abdullah. Nabiullah Muhammad. Nabi kekasih Allah. Nabiullah. Bareng semua. Maulana ya sholli wa sallim manusia idolaku Nabiullah Muhammad. Manusia pujaanku Nabiullah. Bareng semua. Maulana Nabi penuntun umat Nabiullah Muhammad. Nabi pemberi syafaat Nabiullah. Bareng semua. Maulana semoga bisa bertemu Nabiullah Muhammad. Semoga syafaatmu Nabiullah. Bareng-bareng. Maulana sholli wa sallim ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habib
istiqomah nggih. Awake dhewe kasah meri. Dadi wong aja gampang meri, enek wong sugih, enek wong ganteng, enek wong sukses. Ning Maria lek enten wong istiqomah jamaah, istiqomah ngaji, istiqomah sholawatan nggih. Muga-muga dhewe istiqomah kabeh. Monggo dikecek rokoke, ditata manahe, tata pikirane mahal qiyam diaturne sedaten napa ingkang kedah dipun aturaken Gusti Allah. Monggo Gus. Allahumma sholli wa sallim